Pendidikan Bahasa Daerah kelas A, NIM 22205241052. Wonten ing mriki kula badhe nyariosaken ringkesan cariyos wayang Duryudana gugur ingkang dalangipun Ki Anom Surata. Saderengipun kula badhe nyebataken paraga ingkang wonten ing cariyos menika. Inggih menika Sengkuni, Banowati, Duryudana, Werkudara, Kresna, Patih Tambak Ganggeng, Semar, lan Prabu Baladewa. Cariyos wayang menika kawiwitan saking Duryudana ingkang kuciwa utawi jengkel marang Sengkuni amargi Sengkuni menika nyebabaken gesangipun Duryudana boten sae. Sengkuni ingkang boten narima bilih dituduh dados penyebab gesangipun Duryudana boten sae, lajeng mbela piyambakipun. Sengkuni uga ngandharaken bilih Banowati garwanipun Duryudana mbocoraken kakiyatanipun Ngastina marang Pandhawa. Duryudana ingkang nampi informasi menika lajeng duka. Duryudana boten ngira bilih garwanipun piyambak ingkang khianat kaliyan piyambakipun. Duryudana lajeng manggihi Banowati. Duryudana ingkang sampun duka lajeng neges Banowati ngangge tetembungan ingkang boten mranani ing penggalihipun Banowati. Banowati ingkang mireng ginemipun Duryudana menika bingung. Banowati banjur nglerem Duryudana supados boten duka malih. Duryudana ingkang sampun enget utawi sadar lajeng nyuwun pangapura kaliyan Banowati. Sengkuni kepanggih kaliyan adi-adinipun. Sengkuni ngendika bilih arta ingkang dipun kirim kangge adi-adinipun inggih menika arta selundupan. Sengkuni uga ngendika bilih adi-adinipun kedah nderek bela pati. Sengkuni andangu marang adi-adinipun babagan bala piyambakipun ingkang saged majeng wonten pinten. Adi-adinipun lajeng ngandharaken bilih balanipun wonten ingkang cacat lan sapiturutipun. Werkudara, Kresna, lan tiyang sanesipun padha kekumpul lan ngandharaken babagan Prabu Salya ingkang ngrewangi mungsuh. Werkudara uga ngandharaken bilih sedaya kerengan kala wau adhedhasar tanceping raos tresna tumrap marang Prabu Salya. Werkudara lan Kresna lajeng ngrembag babagan Kurawa. Werkudara ngandharaken bilih miturut petungipun Werkudara, Kurawa menika tasih wonten kalih, inggih menika Kurapati lan Sengkuni. Kresna ngandharaken bilih Baratayuda menika perang ingkang suci, dados boten kenging awur-awur. Kresna uga pesen bilih Kurawa kala wau boten saged dipun anggep enteng. Nalika Werkudara lan Kresna padha rerembagan, Patih Tambak Ganggeng paring informasi menawi ing madyaning Tegalkuru sampun wonten ing barisan sisaning madya Mbalapitu miturut katrangan senopatinipun Patih Sengkuni. Werkudara lan Kresna lajeng padha bibar. Wonten ing perang menika, Sengkuni mboten nate kawon amargi lenga-tala. Ananging dubur hantukanipun Sengkuni mboten kenging lenga-tala. Werkudara lajeng ngelut Sengkuni lan ngincer papan ing badanipun Sengkuni ingkang boten kenging lenga-tala. Barapati nyilem ing toya, ananging boten wonten ingkang ngusul amarga mangertosi bilih Barapati menika yen nyilem ing toya saged dangu wekdalipun. Arjuna kecegat dening buta begal. Sabibaripun kecegat dening buta begal, Arjuna kepanggih kaliyan Semar.
Arjuna uga kepanggih kaliyan Kresna lan Werkudara. Nalika nembe ngrembag babagan Yai Purwati ingkang boten mentas-mentas saking toya, Prabu Baladewa dhateng. Arjuna, Kresna, Werkudara lan Prabu Baladewa lajeng padha guneman. Baladewa ngendika marang Kresna. Kresna kuwi gadah pamrih menapa ta marang Baladewa? Kok piyambakipun dipun guwang wonten ing Grojogan Sewu. Kresna lajeng mangsuli menawi Kresna mangertosi bilih Baladewa menika tiyang ingkang getapan ing penggalih. Menawi wonten kahanan ingkang dipun raos ngganjel marang Baladewa, niku lajeng serik ing penggalihipun Baladewa. Kresna uga ngandharaken bilih Baratayuda menika perang suci. Perang ingkang sampun wonten tandinganipun piyambak-piyambak. Boten kenging ngampi angawur-awur lan Baratayuda menika masalahipun Pandhawa lan tiyang Kurawa. Dados sanes masalahipun tiyang Jawi Kurawa Pandhawa. Werkudara nyuwun pitulungan marang Baladewa supados nimbali Kurapati mentas. Duryudana lajeng mentas, lajeng nyarios menawi piyambakipun sampun boten gadah sanak saha kadang lan boten gadah menapa-menapa. Piyambakipun nyuwun pangadilan marang Bapa Prabu Manwuruh. Menapa nggih adil menawi piyambakipun boten gadah gaman lajeng perang kaliyan Werkudara ingkang sampun jangkep kekuatan lan gamanipun. Lajeng Duryudana dipun pundhutaken gegamanipun Werkudara. Baladewa ngandharaken bilih wekasane Baratayuda menika angsal boten angsal para kakang kedah murba. Gandeng Barapati lan Werkudara menika padha-padha muridipun Baladewa ing bab olah gada. Mekaten badhe didu bab olah gada. Sinten ingkang menang? Menika ingkang ndarbeni para raja Ngastina lan Ngamarta. Werkudara lan Barapati mupakat menawi didu. Petruk didhawuhi supados Petruk saged ngawat-awati perang Werkudara lan Duryudana. Perang Baratayuda menika ingkang menang inggih menika Werkudara lan Duryudana gugur. Mekaten cariyos wayang saking kula, amanat ingkang wonten ing cariyos Duryudana gugur inggih menika kejahatan boten nate menang lan menapa kemawon ingkang kita tanem menika ingkang bakal kita panen. Kedah ngawat-awati kaliyan tigang werni nafsu negatif ingkang bebaya sanget lan saged ngrisak paseduluran. Mekaten ingkang saged kula aturaken. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.